Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu umur jawatin. Wassalatu wassalamu ala amlai wal mustalin. Sayyidina wa mulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kula robis rohli sodri wa yasirli amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ingkang dahat kinurmatan, Bapak Hamdan, anggota DPRD Kabupaten Wonosobo ingkang kawula hormati, saking fraksi Demokrat ingkang kawula hormati, kasugengan kawilujengan kabahagiaan mugi kasarira panjenengan para tamu, para rawuh ingkang dahat kinurmatan, para sepuh, pinispuh, adi sepuh, para alim, para ulama, ingkang pantes kinabekten, para priagung, para pangemban-pangembating praja, lan inggih Bapak Kepala Desa adalah perangkatipun ingkang pantes tinudartana. Para tamu ingkang winantu ing pakurmatan, amit pasang palimantapi ilo-ilo dina sinabetna ing ilo bumi, pinurungna ing deduka tep nebihna ing kulak kelawan sarik, dumawa ing tawang tuwan. Dene kula Sumantraka ngadeg wonten ngarsa panjenengan minangka pamiwara ing dalu pawiwahan menika. Para bapak, ibu ingkang saking kinurmatan, dene acara ing dalu menika inggih menika tunggal pambuka. Kaping kalih sambutan ketua panitia. Kaping 3 sambutan panitia menika kalajengaken pelaporan pembiayaan pembangunan Balai RT 8. Kalajengaken wisuda utawi peresmian Balai RT 8 dening Bapak Kepala Desa. Kalajengaken sambutan. Kaping sekawan inggih menika sambutan saking Bapak anggota Dewan DPRD kalih Kabupaten Wonosobo. Salajengipun inggih menika kalajengaken hiburan saking kuda kepang marga laras Danasri, marga rukun Danasri saking Kelurahan Tanjunganom, Kecamatan Kaliwiro. Mekaten menggah adicara ing dalu menika. Lan salajengipun ndonggap acara ingkang pindah, monggo kita bikak sesarengan kanthi umul kitab. Sesarengan ila hadarat Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qaumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malikiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Matur nuwun. Pambuka sampun kalampah lan salajengipun inggih menika sambutan ingkang sepindah
inggih menika monggo kawula aturaken dumateng Bapak Ketua Panitia nggih Bapak Haji Sunaryo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sagunging para alim, para ulama ingkang dahab kinurmatan, para sesepuh, bini sepuh, saha aji sepuh ingkang kawula hormati. Minangka pangembating desa wonten ing desa Plunjaran nun inggih sedaya bapak saha ibu perangkat wonten ing desa Plunjaran ingkang kawula hormati. Sagunging para tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Langkung-langkung sedaya saking rombongan seni kuda kepang marga rukun saking Laladang Danasri Tanjung Anom Kecamatan Kaliwiro ingkang kawula tresnani. Sumrambah ugi dumateng para rawuh kakung saha putri minangka pamirsa, minangka pandemen wonten ing kesenian dalu menika ingkang berbahagia. Kepareng kawula minangkani adicara menika matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Namung saderengipun monggo kawula dherekaken langkung rumiyin kita syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih kita sedaya wonten ing kalodhangan dalu menika tansah pinaringan hidayah inayahipun saking Allah Subhanahu wa taala sehingga saged muwajah, saged pepanggihan kempal wonten ing menika panggenan kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Rahmat salamipun Allah monggo kita tansah njaturaken dhateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit donya menika wonten dumugi yaumil kiamah sak mangke. Matur selajengipun ingkang sepisan kawula atas nami kala kasebat panitia penyelenggara wontenipun adicara ing dalu menika ugi
minangka sulih pamaturipun warga masyarakat wonten ing RT 8 Dusun Silulut Desa Plunjaran. Pramila sadereng sasampunipun kepareng kula matur kathah kirang langkungipun saderengipun nyuwun ageng pangapunten. Menggah wigatosipun ing dalu menika kawula aturi rawuh dumateng panjenengan sedaya. Ing dalu menika wonten ing lingkungan warga RT 8 RW setunggal Dusun Silulut menika sawetawis wonten hajat menapa ingkang kawula aturaken sepindah ing dalu menika hajatipun halal bihalal ngleresi wonten ing kawontenan hari utawi dinten riyadi Idul Fitri tahun 1400 gangsal Hijriah. Wondene hajat kaping kalih menika hajat syukur utawi tasakuran warga RT 8. Hajat ingkang kaping 3 kala wau kasebat minangka wisuda utawi peresmian hasil pembangunan wonten ing lingkungan RT 8. Ngaten menika wigatosipun dalu menika wontenipun hajat wonten ing RT 8. Saking menika saderengipun nyuwun doa restunipun. Mugi-mugi rancangan adicara dalu menika kalih saking sambekala saged kasembadan kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Ingkang sepisan halal bihalal. Kawula pribadi ugi minangka warga masyarakat wonten ing RT 8 ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Ngaturaken sugeng riyadi ugi kawula pribadi dalah warga masyarakat wonten ing RT 8 nyuwun ageng ing samudra pangaksami dumateng para rawuh samudayanipun kathah kalepatan kekirangan nyuwun ageng ing pangapunten. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring kasembadan menapa ingkang kawula suwun ingkang kawula karepaken ingkang kados mekaten. Wondene adicara kaping kalih hajatipun minangka tasakur warga masyarakat RT 8 raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Syukur menika amargi kawontenan warga wonten ing RT 8 sedaya pinaringan kawilujengan, kabejan saha kebahagiaan wonten ing suasana wonten ing kawontenan dinten riyadi menika. Amin. Ugi syukur ingkang sanes sawetawis dangu warga masyarakat nggadahi idam-idaman utawi cita-cita wontenipun pembangunan sepisan pembangunan balai RT utawi balai serbaguna. Kaping kalih wontenipun pembangunan infrastruktur arupi jalan umum wonten ing lingkungan RT 8. Alhamdulillah dumugi titiwansi menika kasembadan saking menika ageng raos bingahipun saengga syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wondene sawetawis minangka kronologis utawi riwayat
pembangunan balai RT menika minangka asal usul kawula aturaken lokasi balai RT menika ingkang wonten bangunan minimalis menika pembangunan ingkang alit menika estunipun kirang namung sampun nyekapi kebetahan warga setunggal RT. Pramila kepareng kula mastani balai serbaguna balai RT 8 wonten ing dusun Silulut. Amargi saklebetipun bangunan menika manfaatipun bagian ngandhap kangge kepentingan gudang inventaris warga RT 8. Ruang ingkang inggil minangka pertemuan kegiatan warga RT 8 utawi sawetawis minimalis kantor wonten ing RT 8. Sakmangke nyuwun dipun wisuda utawi karesmekaken kanthi pratandha gunting pita mbikak wontenipun balai RT menika. Saking menika kasuwun dhateng Bapak pemerintahan desa sakmangke saged ngleksanakaken menapa ingkang kawula aturaken kala nembe. Salajengipun hajat ingkang kaping 3 menika warga RT 8 saking syukuripun nggadahi kepinginan wonten ing kawontenan riyadi menika kepingin ngremenaken keluarga warga putra wayah kanthi hiburan. Hiburan menika arupi pentas seni kuda kepang. Amargi saking guyub rupunipun warga RT 8 ugi mastani nyuwun dumateng rombongan seni kuda kepang marga rukun saged menghibur warga masyarakat wonten ing khususipun RT 8 umumipun wonten ing warga desa Plunjaran menika. Saking menika atas nami panitia saha warga RT 8 ngaturaken agenging panuwun saking sesepuh seni kuda kepang saking dusun Danasri desa Tanjung Anom ingkang pun sepuhi panjenenganipun Bapak Priyo kalian panjenenganipun Bapak Mohtar. Ugi sedaya rombongan saestu kula nyuwun lan kawula ngajeng-ajeng sakmangke saged menghibur warga masyarakat ingkang kawula aturaken kala wau. Dumateng para pamirsa sedaya, para rawuh perlu kawuningan miderek kesepakatan bilih seni kuda kepang sakmangke badhe dipun awali seni tayub amargi wonten ing dusun Silulut desa Plunjaran menika kala semanten simbah-simbah kula menika remen kalian budaya tayub. Saking menika mugi-mugi saking seni marga rukun saking Kaliwira saged ngleksanani. Ugi sakmangke nyumanggaaken pentasipun sepakat kala wau estunipun badhe pun kawiti wanci tabuh 8 namung kawontenan para bapak ibu sedaya sawet kemawon kita saged matur wonten ngarsa panjenengan 8:30 ndadosaken kawuningan lan dumateng para pamirsa sakmangke purnaning tayub utawi kuda kepang menika miderek rencana dumugi jam 2:00 dalu
pangapunten menawi seni sanesipun dumugi puput sedalu menika sak mangke kasuwun namung dumugi jam kalih amargi kawontenan ingkang perlu pun jagi sesarengan. Mugi-mugi pawiwahan pentas menika tansah lancar wilujeng kalih saking sambekala. Masalah bidang keamanan kawula sumanggaken dhateng bapak-bapak pihak keamanan. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah kekiranganipun nyuwun pangapunten. Sakpurnaning kula matur sawetawis badhe kawaosaken rincian pembiayaan pembangunan Balai RT. Namung sawetawis wekdal kemawon lan kala semanten lahan utawi pekarangan menika asal usul saking wakaf warga RT 8 nggih menika panjenenganipun Bapak Hamidin. Saking menika dumateng keluarga Bapak Hamidin atas nami warga masyarakat RT 8 ngaturaken agenging panuwun mugi-mugi ndadosaken keberkahan lan manfaat dhateng sedaya. Kawula pungkasi jaya kekirangan yen pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten tatas titis pamotoripun Bapak Haji Sunaryo minangka sesepuhing panitra wonten ing dalu menika. Saklajengipun kalajengaken rincian biaya pembangunan RT 8 ingkang badhe pun wasaken inggih menika saking bendahara pembangunan Bapak atawi Mas Saripudin. Dumateng Mas Saripudin kula aturi jumeneng lan wekdal kawula sumanggaaken. Ugi pun dampingi kalian Bapak RT ing periode saderengipun. Inggih menika Bapak Muhalimin. Bapak Muhalimin kula aturi dampingi Bapak Saripudin. Saha Bapak Sakiman. Monggo Pak, kalajengaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge nyikat wekdal kepareng matur kawula kewantun ngadeg wonten ngarsanipun panjenengan sedaya minangka panitia pelaksanaan pembangunan Balai Pertemuan RT 8 RW 1 Dusun Silulut Desa Blunjaran. Laporan realisasi pelaksanaan anggaran pendapatan dan belanja pembangunan Balai Pertemuan RT 8 RW 1 Dusun Silulut Desa Blunjaran Kecamatan Wadaslintang Kabupaten Wonosobo. Uraian pendapatan. Yang pertama swadaya. Swadaya warga RT 8 tahap pertama Rp6.250.000. Swadaya warga RT 8 tahap kedua Rp5.900.000. Swadaya warga RT 8 tahap ketiga Rp5.725.000. Total swadaya warga RT 8 Rp17.875.000. Dari tahun kedua Bapak Muhalimin menjabat sebagai RT sampai tahun kedua Bapak
Danang menjabat ketua RT. Nyuwun pangapunten niki ketua RT Bapak Danang mboten saged rawuh amargi enten kepentingan. Pendapatan ingkang nomor kalih nggih, pendapatan yang kedua, pendapatan transfer. Transfer yang dimaksud adalah dana desa sebesar Rp6.200.000, dana desa tahun 2023. Yang terakhir adalah dari kas RT 8 sebesar Rp30.791.000 dari September 2018 sampai April 2024. Jumlah pendapatan Rp54.866.000. Urian yang kedua adalah belanja. Belanja adalah pembangunan tahap pertama sebesar Rp16.412.500 dilaksanaan pada tahun kedua Ketua Bapak Muh Ngalimin. Pembangunan tahap kedua sebesar Rp10.110.000 dilaksanakan juga tahun kedua Ketua RT Bapak Muh Ngalimin. Pembangunan tahap ketiga Rp6.106.500 dilaksanakan pada tahun ketiga Ketua Bapak Muh Ngalimin. Pembangunan tahap keempat sebesar Rp6.867.000 dilaksanakan juga pada tahun ketiga Ketua RT Bapak Muh Ngalimin. Pembangunan tahap kelima Rp9.510.000 dilaksanakan pada tahun ketiga Ketua RT Bapak Danang. Dan pembangunan yang keenam sebesar Rp5.860.000 dilaksanakan pada tahun pertama Ketua RT Bapak Sakiman. Jumlah belanja sebesar Rp54.866.000. Pelunjaran 14 April 2024 mengetahui Ketua RT 8 RW 1 tertanda tangan Sakiman. Makaten ingkang saged kawula aturaken minangka panitia pelaksanaan pembangunan Balai Pertemuan RT 8 RW 1. Kathah kekiranganipun anggen kawula matur mboten sanes. Kawula nyuwun agung sih samudra pangaksami. Kawula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas laporanipun saking bendahara pembangunan lan maturipun niki sampun mengawali tayuban kewer-kewer kenong nek zaman kuno nggih nawi zaman riyin kewer-kewer kenong lambe ndower sugih omong ngaten nggih mekaten laporanipun lan sedaya kelampahan menika sami kalian ingkang dipun kengken menghibur nggih menika warga masyarakat nggih namung dasaripun marga rukun. Marga rukun saged kedadosan mekaten menika. Saking pembangunan dumuginipun pelaksanaan dalu menika amargi marga rukun.
Mekaten. Salajengipun inggih menika adicara wisuda. Inggih menika pengguntingan pita dening Bapak Kepala Desa dumateng ingkang mengku gati kawula aturaken. Dumateng pradonga monggo. Pangapunten, Pak. Monggo ingkang mengkubati Bapak Kepala Desa dipun dampingi panitia pelaksanaan dalu menika saha cucuking lampah monggo kula aturaken monggo para pradonga ayak Pak. Kepala Desa dipun iringi ingkang ngamengkubati inggih menika Mbak Lani kalian Mbak Yayu pingkingipun. Mbak Lani, Mbak Yayu pingkingipun Pak RT, Pak Ketua Panitia. Pangkono to wau tindak irisan Bapak Kepala Desa menawi katondro pindho tindakipun begawan ciptaning ingkang medhak saking pertapan Indra Kila kadherekaken dening para punakawan catur. Badhe kalampah dumateng ingkang mengkugati wekdal sasana kula aturaken. Monggo, monggo Pak. Kalajengaken atur sambutan saking Bapak Kepala Desa wekdal sasana kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah, kita panjatkan kehadiratnya yang senantiasa memberikan hidayah kepada kita semua sehingga dapat menghadiri pada acara malam hari ini. Selawat serta salam kita sanjungkan kepada Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nantikan syafaatnya dari dunia sampai akhir kiamat nanti. Kepada para alim ulama Desa Plunjaran yang saya hormati, yang saya takdimi fatma ilmunya, kepada para leluhur ingkang sampun sumare ingkang kinabekten, kepada Ketua BPD Desa Plunjaran beserta anggotanya yang saya hormati, kepada perangkat desa yang saya cintai,
dan juga seluruh masyarakat Desa Plunjaran yang saya banggakan dan saya cintai, khususnya warga RT 8 RW 1 Desa Plunjaran. Tidak lupa kepada panitia yang sudah luar biasa menyelenggarakan acara pada malam hari ini sehingga dapat mengundang margo rukun, yaitu paguyuban kuda kepang dan tari topeng saking Kaliwiro, saking asuhan Bapak Priolan Bapak Muhtar dalam acara peresmian Balai Pertemuan RT 8. Sengaja menghadirkan Bapak Wakil Rakyat Daerah Kabupaten Wonosobo, beliau Bapak Hamdan, sarjana ekonomi. Alhamdulillah beliau dapat menghadiri. Yang pertama saya sampaikan ucapan selamat kepada seluruh warga RT 8 RW 1 Dusun Silulut Desa Plunjaran yang telah meresmikan Balai Pertemuan tingkat RT yang luar biasa dengan berbagai sumber dana swadaya masyarakat dan juga wakaf tanah dari salah seorang warga RT 8 yang ikhlas mewakafkan tanahnya. Kami dari pemerintahan desa bangga akan hal tersebut, sebab ini adalah awal dari kemajuan warga RT, khususnya untuk RT 8. Untuk selanjutnya, karena ini masih dalam rangka Hari Raya Idul Fitri, saya secara pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri kepada seluruh masyarakat Desa Plunjaran, khususnya warga RT 8. Nah, apabila saya tidak bisa bertemu secara langsung pada panjenengan, mohon agunging samudra paksami. Sama-sama. Untuk selanjutnya, mudah-mudahan dalam rangka peresmian Balai Pertemuan ini adalah momentum kemajuan Desa Plunjaran melalui tingkat RT dan bisa nular kepada RT-RT lainnya untuk di Desa Plunjaran. Swadaya dan juga total bantuan dari desa yang begitu kecil akhirnya tercapai 54 juta sekian. Itu bagi kami pencapaian luar biasa. Kalau tidak salah tadi disebutkan tasyakuran ini juga menyambut akan adanya pembangunan infrastruktur jalan yang diaspirasikan kepada wakil rakyat kita Bapak Hamdan SE. Beliau hadir, nanti berkesempatan untuk hadir di tengah-tengah masyarakat semua. Baik, dari saya selaku pemerintahan desa mengucapkan terima kasih yang mendalam kepada seluruh masyarakat Desa Plunjaran, khususnya warga RT 8 RW 1 Dusun Silulut Desa Plunjaran, dengan Kepala Dusun Bapak Nur Hayono yang luar biasa bisa membawa Desa Plunjaran ke depan lebih maju. Saya akhiri, wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun wisudanipun saking Bapak Kepala Desa
lan mugi-mugi saged mahanane RT 8 langkung maju. Salajengipun mbok menawi wonten ingkang badhe mirsani kaya ngapa sih jerone nika kan tasih tertutup. Bapak Saripudin saha kanca monggo menika pun bikak. Mbok menawi wonten ingkang badhe mirsani apa temenan nggo kegiatan apa ora sih janjane kan ngeten. Ini alhamdulillah menika sampun kagem kegiatan mulai awal RT Bapak Sakiman nembe kemawon. Namung mekaten Pak. Terus lebetipun menika istilahipun kangge pengurus RT menawi kegiatan. Terus wonten nggih sampun lengkap menika wonten mejanipun lan sanes-sanesipun. Mekaten matur nuwun Mas Arif. Salajengipun kula suwun pengendikanipun saking Bapak anggota DPRD Kabupaten Wonosobo inggih Bapak Hamdan SE. Wekdal saha sasana kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten pangarasanipun para sepuh binispuh ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Plunjaran Bapak Adi Yulianto SPD, sak prangkatipun wonten pangarsanipun pimpinan Paguyuban Kuda Kepang Bapak Priyanto, Bapak Haji Muhtar, ugi Bapak Haji Eko Hirmawan wau kula ningali wonten teng pundi nggih. Wonten pangarasanipun Ketua Panitia Penyelenggara Peresmian Bali RT, wonten pangarasanipun Bapak RT Pak Sakiman nggih, wonten pangarasanipun tokoh masyarakat, tokoh agama, tamu undangan, ugi wonten pangarasanipun pengurus ranting Partai Demokrat Desa Plunjaran Mas Sutik wau dugi nggih. Nah Mas Sutik, sedaya hadirin warga masyarakat RT 8 lumeber dumateng sedaya warga masyarakat Plunjaran ingkang kawula hormati. Minal aidin wal faizin taqabbalallahu wa minna wa minkum taqabbal ya karim. Kula secara pribadi lan keluarga ngucapaken selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin. Alhamdulillah wonten dalu punika
kula disukani kenikmatan, disukani kesempatan sowan wonten warga masyarakat RT 8 Dusun Silulut Desa Plunjaran. Niki salah satu momen Idul Fitri ingkang pertama kula saged sowan wonten Desa Plunjaran. Amargi kula mboten saged silaturahmi setunggal-setunggal nanging sampun dipun pertemuaken wonten momen peresmian Balai RT 8 mriki. Salajengipun kula ngucapaken selamat bagi warga RT 8 ingkang sampun giat membangun infrastruktur lingkungan arupi Balai RT. Niki kula biasane nek peresmian niku balai desa gedung, tapi niki aneh. Niki Balai RT. Dan niki aneh. Tapi kula mengapresiasi setinggi-tingginya bahwa kesemangatan RT 8 niki sungguh berbeda. Semangat swadaya, semangat membangun. Nek kula selaku anggota DPR, Mas Adi selaku kepala desa, nek bangun ratusan juta niku wajar. Ananging nek RT 8 niku bangun ngantos 50 juta niku luar biasa. Tepuk tangan nggih. Niki memang sebagai contoh mangkin sebagai sangu kula membangun wonten daerah niki boten kudu masyarakat niku nyuwun kalih pemerintah. Niki kedah dipun contoh. Sebetulnya masyarakat ini mempunyai kemandirian ingkang tinggi. Dan niki wau Pak Kades niku ken dados contoh RT lintunipun nggih Pak Kades. Nah, ampun ngantos ketinggalan kados RT 8. Kula selaku anggota DPR sampun meh purna niki mangkin kula Agustus purna, ananging alhamdulillah 2024 niki kula keangkat melih berkat dukungan dan partisipasi masyarakat Plunjaran. Matur nuwun sangat. Alhamdulillah kala riyin 2019 niki teng Plunjaran suara Partai Demokrat niku saged dipun etang nggih jari. Dugine nggih mboten enten 50-an nggih Pak Kades. Tapi alhamdulillah pesta demokrasi tahun 2024 niki Partai Demokrat teng Plunjaran saged menang. Matur nuwun sangat masyarakat Plunjaran. Amargi niku kula gadah tanggung jawab ingkang berat. Tumrap kula niku berat. Amargi 5 tahun ke depan kula kedah berkontribusi ingkang langkung kathah kalih masyarakat Plunjaran. Niki alhamdulillah tahun 2023 aspal RT lingkungan RT 8 niki sampun terrealisasi. Niki kula winginane sederenge tenggen Pak Kades mriki radosane angel. Tapi kula wau bingung. Niki kampun penak Pak Kades. Niku turene berkat Partai Demokrat. Matur nuwun. Makin tahun 2024 niki insyaallah Partai Demokrat ugi berkontribusi kangge warga masyarakat Silulut RT setunggal kali RT 23
Niki insyaallah nenggo pencairan ya Pak Kades terlaksana melih. Ugi tahun ke depane melih insyaallah niki pun mlebet wonten e-planning SIPD anggaran-anggaran ingkang dipun rencanakaken wonten dusun wonten desa Plunjaran insyaallah merata. Wonten Sanggrahan, Silulut, Karangreja, Pandegan sedaya insyaallah meratani. Niki berkat kerjasama masyarakat mriki, masyarakat Plunjaran lan kepala desa Plunjaran ugi perangkat-perangkatipun. Kula mboten saged matur napa-napa mung raos bungah. Niki wonten momen Idul Fitri saged dipun hibur kalih sedulur saking Danasri. Lah niki Danasri kepanggih sedulur. Kula sampun sowan nggih teng Danasri nggih empun enten ping 3 nek boten ping sekawan. Nggih Pak Haji Mutar nggih. Nah niku alhamdulillah Danasri nggih empun alus dalanipun. Mugi-mugi kula dipun dongaaken kalih masyarakat Danasri Plunjaran saged ngemban amanah dugi rampungipun purnanipun kula mangkin akhir tahun 2029. Nah monggo masyarakat mriki dipun sekecoaken aling nikmati hiburan. Kula mangke nyuwun ngapunten sanget Pak Haji Mutar, kula nyuwun pamit rumiyin. Janjane niki kula wau nggih sekrepot tapi karena semangatipun mriki kula niku dados saged tindak mriki. Niki kula nembe mawon wangsul mudik. Cara wong kotane mudik nggih. Mudik wangsul wau dalu. Wau dalu mulai open house kalih dinten ngenjang. Dan niki pun di WA-ni mawon saking warga masyarakat sekecamatan Wadas Lintang Kaliwiro Kalimbawang badhe silaturahmi. Lah nek kula teng mriki dugi purna mangkin melas sing ngentosi teng dalem. Ngapunten sanget nggih. Monggo nderekaken kula intinipun mengucapkan selamat bagi warga masyarakat Plunjaran. Lan kula weling mangkin monggo dipun tuntukaken kanthi aman tertib. Ngeten mawon nggih. Ngaten mawon cekap saking kula. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun atur sambutanipun saking Bapak Hamdan Sarjana Ekonomi lan mugi-mugi sedaya kala wau saged kasembadan panyuwunipun masyarakat kasembadan ugi aspirasi saged kasembadan. Matur nuwun saderengipun. Salajengipun inggih menika kekandhengan acara demi acara sampun purna pramila acara ingkang pungkasan inggih menika acara hiburan. Hiburan ingkang kawitan inggih menika seni tayub mangke badhe kaaturaken sak sampunipun tari gambyong menawi. Tak sampunipun gambyong kalajengaken tari tayub amargi tradisinipun mekaten lan rumiyin nadaripun ngaten Pak. Dadi nadar wong RT 8 karo guyon besok nagerdune dadi pada tayuban. Nah menika ngluwari nadar mekaten lan wekdalipun kawula aturaken dumateng rombongan
Budak Kepang Marga Rukun pimpinanipun Bapak Haji Mukhtar lan Pak Priyo wekdal swasana kawula aturaken monggo lan ingkang badhe tayub kula aturi siap-siap kalau wingi sampun dipun rembak sinten ingkang badhe beksa menika kula aturi nyiapaken mekaten matur nuwun wekdal swasana kula aturaken seni Budak Kepang Marga Rukun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,
Sedaya menika kelembe tari gamyong minangka kawiwitan lan sampun titi wancinipun tari tayub sumangga ingkang badhe beksa kawula piyambak dereng paham asma lan piantunipun mila samenika ingkang sampun dipun reng-reng utawi dipun absen kalih sedaya panitia pun minggah kemawon minggah miderek sampun ingkang sampun dipun racik duka 33 kalih napa setunggal sak sampunipun dumugi panggung sak mangke punapa sekaripun sumangga Bapak. Wilujeng mirsani menika sesepuh kita ingkang badhe kawiwitan.
ingkang badhe beksa songsong agungipun Desa Plunjaran nggih Bapak Kepala Desa Plunjaran. Sumangga Pak. Sekaripun punapa Pak? Oh, derek mawon para pradangga, derek mawon nggih. Oh, nggih Pak. Sekari derek mawon lan nuwun sewu dumateng sedaya pamong praja ingkang mapan wonten ing RT 8 RW 1 Kapure minggah wonten panggung sumangga. Sedaya pamong praja supados minggah wonten ing papan punika. Semoga Bapak Kades sekaripun semangat Pak Kades, semangat. Matur suwun Pak Kades, matur suwun ingkang tanpa pepindhan. Benjang melih Pak Kades. Nuwun sewu Pak Kades. Priyatipun turi nginjang Agustus mawon pentase. Pak Priyo turi nginjang Agustus mawon tunggile. Nggih. Nuwun sewu perangkat sanesipun mbok menawi tesih wonten ingkang badhe beksa sumangga kula aturi minggah kemawon sumangga sakewer-kewerna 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 Sumangga para bapak tombokipun boten diutamakan, yang penting meriahnya. Syukur pisan kalih tomboknya, matur nuwun. Namung meriahkeun. Tarik sih.
Semoga Bapak RT, Bapak RW kula aturi semangat lebih bangun. Sekaripun pun apa, Pak? Sekaripun pun apa? Wilujeng dalu, wilujeng amirsani. Mandoko sekaripun rice. Sampun Bapak. Matur suwun Bapak. Berkewerno sakewer-kewerno sakewer-kewerno. Sumangga Bapak sekaripun kantun nyuwun kemawon. Oh bagus. Menika
monggo sekaripun gondang keli. Enak tenan sing iki pancen enak tenan. Matur suwun Bapak. Monggo ingkang sakwingkingipun saking tokoh masyarakat, saking ketua pemuda, sumangga
Dan pangapunten menika ingkang pungkasan nggih menika Pak Manten Kades. Ingkang badhe pun wakili kalian panjenenganipun Mas Kumpul. Lagunipun napa Mas? Kinayakan. Semoga Bapak Mantan lan ugi Bapak Kumpul sekaripun kinayaan menika tayub pamungkas kalonjutaken saking marga rukun. Sumangga wilujeng dalu wilujeng midhangetaken. Moga-moga matur suwun. Nggih. Ya, ingkang kathah mawon. Nggih, ingkang kathah mawon. Matur suwun, Bu, matur suwun. Pancen awis ingkang menika leres-leres ingkang paling alus nika. Pamungkas ananging lumayan. Nggih, matur suwun, Bapak.
ingkang kathah mawon Bu. Nggih matur suwun, matur suwun. Ingkang kathah mawon, ingkang abrit Bu. Nggih matur suwun. Sumangga Bu. Nggih, alhamdulillah matur suwun Bu kersa beksa. Monggo Pak Kades monggo. Nggih. Ya kemawon sedayapun. Nggih. Sareng nggih. Monggo Pak. Nggih. Demi Pak Kades Pak. Nggih. Niku double lho Pak.